Sungkono manik jagat raja dewaku paman Harya Sangguni ayo ndadekake kagiat pengenira si paman manira wiji wonten ngajengan manira paman Patih Harya Sangguni kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir anak Prabu keparenging bapa cumadung dawuh paman Loso Jenar nggih kadiparan hangrisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina paman Patih Harya Sangguni menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapti akari lungguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridanang aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep kunca paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman Loso Jenar ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina
ora liwat pakaryaning utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenira lenggah mataning Datru ya negaring Astina Paman Patih Harya Sengguni. Kawula nok-non nggih anak Prabu kasinggihan sabda pangandika paduka sampun boten kirang prayogi namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhapada paduka anak Prabu ing Astina. Sampun kula tampi dawuh sami-sami paman kula sejenar Bapa Penemban Durna Sarawu paduka Bapa Penemban katuran karaharjan rawuh ngandika wonten Datru negaring Astina Bapa Penemban Durna. Astakus wala sila berdobo suwalu gimbal sumorante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widada sawan kula niskala durga mendhak kala sirna namung kamarga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Astina anak Prabu Duryudana. Sampun lho tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penemban Durna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih. Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Kula suwun kaprayogakna anggen jengandika lenggah. Kawula nok-non Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing ngawangga. Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Kula suwun kaprayogakna anggen jengandika lenggah. Kawula nok-non Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing ngawangga. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Astina, Yai Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Karna ing ngawangga. Kawula nok-non Yai sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing ngawangga. Apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarma. Lho diweji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdipun Kartomarma. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kartomarma ingsun nampa ora liwat pangestu ingsun tampanana lan tatanan Prawadyabala Nayaka lan Punggawa ingkang padha gantung sebo jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman kula sejenar wonten timbalaning adawuh nggih Bawa Durna. Wonten timbalaning adawuh nggih Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene klaradat ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Datulaya titik lenggan sak mangke menika. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Durna Paman Harya duwen Kakang Prabu Karna ing ngawangga kepareng paring samudra pangaksami dhateng ingkang putra anggenipun kula kumalancang cumalena hambuyungi dhateng rawuh handika sami Paman Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila sampun ngantos paduka paring pangandikaning kados mekaten, sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan. Tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri. Ingkang paman boten badhe suwala, tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Astina. Ing mekaten nggih radi kagiat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun